Sinta Kembang Api. Selamat menyaksikan. Thank you.
ayah Kamal pribadi, monggo pramiyarsa pinarak ingkang sekeca. Thank you.
Sukani dalan, Bapak.
Ayo Pak Lurah, kulon tosi. Dikongkon. Oh iya. Mumpung aku gelem mangmo aku. Delah yo. Niku sing gelem sapa Pak Emboke? Pak Emboke. Nggih, mumpung sindene niki sendok kutuk niki punan. Mang puan. Mboten nyengit. Awan wau sendok nakal. Heeh. Kenek panah. Ayo Pak. Aduh, sowine. Dalam. Sukani jalan, sukani jalan, Pak. Pak Lurah sukani jalan. Apa sekarang jalan? Bosomu lo gak nurut nawong. Wong deso ya ngono mas, raiso. Kan bahasa Indonesia kira raiso, isone wong medorok. Diguyu sampai kirun. Monggo Pak Lurah pun di Pak Lurah. Gaki, iki lo Pak Lurah ya Allah gantengi. Allah nek kata kayak duit wetes kaya ngono. Pak Lurah, Bu Lurah, duit sak gebok dah. Muga-muga kayak iseng ruju. Gak. Aku roh ibu ini kok lauman no. Medal mereka bu ini kok mumet sih bulura boleh nanti sabar ya kono yuk turni sore kemang sambat kono kok adem sari ya harta ya temen aku adem panas mang. Niki Pak Lurah. Waduh, ya Allah cakep ya. Alah. Kayak kata roh duit ya. Jee. Pak Lurah. Nyuwun apa Pak Lurah? Gendengnya Pak Lurah. Bu Lurah nge. Ingatan teko sampean salami tok pun sampean cukani. Napa Pak? Oh, nggih matur suwun. Siji, loro, telu, papat ketok iki. Lirone adem sari. Lah iya iku jagane nempur meneh lho ketut. Panjake, Pak. Panjake dereng. Panjake 50-50 ping 12 Pak niki. Ayo ngenakno. Panjak ra paes kok kate golek duwe akeh. Wis brai ganteng koyo ngene panjake kok gak paes piye. Ayo napa, Pak? Gubuk asmoro. Ayo hartati sing nembang kok. Enggak suka aku gubuk. Kau pakai kalau berarti kau pakai.
di media. Masuk mas. Sok gak ditumno. Ora, Mas. Sampeyan kabeh nono, Pak. Ayo, Pak. Alam mumpung tebuni ditebang. Nggih, nggih, Bu. Kula tasik ngerayu Pak Lurah niki lho, nggih. Mboten apa nggih, Bu, nggih. Hi. Kosek ta, Mas, kosek. Masih ngono lho, gantek sak rit iku tebune. Kang ngono Pak Lurah ya jek rundingan karo Bu Lurah. Sik aku kurang dikei Pak Lura. Ayo Pak, sabar dulu. Cedetan sak jerone ngati. Juli Trete. Pak Lurah, Pak Lurah, panjake Pak Lurah. Panjake niku sak gegem, Pak. Thank you.
Jeng mereng